dipateni. Benake. Atus. Lo uang itu lumayan kayak gula tekan. Mau duit 2000 iso dadi 100. Yo opo yen tak tambahi 100 yo. Ola iso dadi akeh. Enak gawe mulak tekan oleh akeh iki mari. Gini kah? Ola uang ku liwat manik mari ni wong soge ku. Ola ditambahi. Mas, aku mau nemu duit di kono, Mas. 200. Loh. Temen di? Di pinggir embong kono. 200 opo, Pak? 200.000. Loh. Nang ndi? Di pinggir embong kono. Loh. Cek, tak delok ya, Pak. Wah, alhamdulillah bakalan oleh duit akeh mari ini. Terus lumayan nih kayak mudik di Jogja Corona wis entek sampe ini duit gue. Waduh, lopot, lopot, lopot.